Nyata jero
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa syukurillah wa nikmatillah, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, amal ba'du. Kunjuk dumateng jenenipun para rawuh, para pinispuh, langkung-langkung dumateng keluarga krawitan Marsudi Laras ingkang tansah kita hormati, wiraswara swarawati ingkang tansah. Ugi adik-adik Karang Taruna ugi tansah kita hormati. Mbok bilih ing mriki kula menika talange atur saking jenenipun Bapak Arsono. Wiwit siang ngantos dalu. Hamboyong risang temanten nak bagus danang. Daup kalian Roro Ayu, Roro Triyani. Putra saking jenenipun Bapak Cahyo Dwiarto saking Bulak Taraman. Anggenipun misuda wiwit siang ngantos dalu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Saderengipun pambagyarja kula wiwiti rumiyin gandeng panjenenganipun Bapak Harsono nimbali sindir karo seniwati ten panggung 2 karo 4 6. Sindene tayupe yo ayu-ayu kabeh. Saderengipun nyuwun pamunten dalu menika ingkang kagungan damel nimbali MC Rono-rono ki ra nyandak saentuke. MC ini mengke dagelan. Saderengipun nyuwun pamunten mesti akeh klerune. Mbok pilih lepat nyuwun pamunten. Sindir ingkang sisih kilen Mbak Sumiati saking Ngawi kalih Mbak Prati saking Ngawi Jawa Timur. Nomor 3 Mbak Nurhana saking Banaran. Nomor 2 Mbak Endang saking Banyurip Sambung Macan. Kula kenalke rumiyin. Sinden kepanggungan Mbak Marni Mbak Yuku dhewe karo Bu Jumiati garwane sing ngendang. Apa-apa dipek dhewe karo Mas Kino komplitan. Duwite arep ngundang munggah kaji kapan ya. Saderengipun nggih menika keluarga krawitan jejer ingkang kaping pisan nggih menika tinen ngaturaken gambir sawit garap slendro bablaske orek-orek bablaske serampat katur dumateng keluarga krawitan semangga. Oh nggih gambir sawit senes. PKJT saderengipun jejer monggo kula aturaken dumateng panjenenganipun keluarga krawitan. Saderengipun nyuwun pamunten wong kula niku jane nggih mboten gending. Monggo pun aturaken PKJT pun garap gambyong. Niki mung adu mental kok Mas. Monggo Jeng. Iki perlengkapan kepange semut totok disaponi.
nanging kadang warada maneman mampresu gunes gunes menes sejarane saga kang samya miyarsa
iki bae sing dume slametan kesenian sragen asri sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe ya rama rama kawis pitakela saking taring toya mandang tawang manu bengi kencanmu pokatamu jangan lemas kepiye teja terata maneman maneman atma jana tarawana kendul apa sedang apa ora jangono kek piye asung jarawa kanggo denging kadang warada lali lemas
Nggih, saderengipun nyuwun pamunten dumateng keluarga Krawitan Marsudi Laras ugi seni gambyong. Campur sarine keri wae, enak tayub sih. Matur suwun namung sesendon gegandengan ing dalu menika panjenenganipun Bapak Harsono dalasan Mbak Yu Tarmi. Dalu menika anggenipun hampugatipun sembadani saestu. Siang kleningan Marsudi Laras versi campur sari. Dek bengi orjen tunggal. Sindene papat, walah tayupe ayu kabeh ndek bengi nyenengke kabeh pokoke. Nggih, nyuwun pamunten gegandengan ing dalu menika namung para rawuh isih tasih lenggah namung rumaos bombong bebeking manah njenipun Bapak Harsono mboten kuwi matur. Nyuwun gungan ingkang gadhahi wilayah Kebayan 3 panjenenganipun Bapak Suryanto kepareng jengkar saking Palenggahan ngaturaken atur panembromo saking jenipun Bapak Harsono, jinajaran saking keluarga Bapak Harsono, tindake Mas Harsono, tindake Mas Bayan Suryano kados to udan Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katur dumateng pini sepuh kasepuhan ingkang saestu tuhu budining luhur. Mliginipun dumateng pangarsaning pasamuhan ing dalu kalenggahan menika ingkang kula bekteni. Panjenenganipun dumateng para tamu kakung Sumawana putri ingkang sami lenggah manggih bagya lan mulya. Sumrambah dumateng seniman seniwati ingkang tasih nderek nguri-nguri Kabupatèn Jawi saestu kula banggaaken saha boten kata lumpen kadang muda saha mudi tumaruna tuhu bagya mulya lan kula tresnani. Saderengipun kula ing mriki nyuwun pangapunten ingkang agung kula wantun ngadeg matur wonten ngarsa panjenengan mboten ateges ngirangi trabing susila hanamung ngemban dawuh pinangka duta talanging basa saking kadang kula sepuh Bapak Harsono saking Ibu Sutarmi. Jatosipun ing kalenggahan puniki kadang kula sekalih badhe ngaturaken piyambak wonten ngarsa panjenengan inggih karana ngraosaken pangraos hanamung kandhek wonten ing jangga inggih mirsani kerawuhan panjenengan sedayanipun. Awit saking menika kula ing mriki saderengipun pangapunten inggih ngempil kamardikan sedaya mbok bilih panjenengan sami acara lenggahan punapa dene wawan pangandikan. Sumangga inggih sadereng lajengaken kula dherekaken langkung rumiyin ngaturaken manengku puja kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala katitilan kabektos ing kalenggahan menika panjenengan dalah kula tasih pinaringan wilujeng kanthi boten wonten perkawis punapa-punapa. Para tamu kakung putri ingkang sami lenggah menggatur salajenganipun kadang kula sepuh kalih ing mriki Bapak Harsono sekalian garwa ngaturaken kasugengan ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng dalu menggahing krang sedaya inggih kabektos ing wanci kalenggahan menika panjenengan tasih saged nglonggaraken wekdal punapa dene nderek angestreni menggah menapa ngadados hajat keperluan panjenenganipun Bapak Harsono. Ing mriki kula pitados mesti panjenengan sampun ngawuningani saking kintakawara punapa dene ijeman. Para tamu kakung putri sadaya kula bekteni panjenenganipun Bapak Harsono Sutarmi kangon hajat inggih menika netepi darmaning asepuh, netepi darmaning agami, inggih boyong pinanganten kekalih ingkang nami Mas Bagus Danang Sapto Utomo menika saestu pikantuk talining asih dhaup kaliyan Roro Ayu Triyani. Putri wanipun Bapak Cahyo Ibu Suwarni kidalem saking Bulak
Taraman Sidoarjo Sragen. Ijab panggih sampun kalampahan kala siang kanthi pikantuk berkahan Gusti mliginipun pikantuk pangestu dumateng para tamu kanthi wilujeng nirbaya nirsakara-kara. Kejawi mekaten para tamu sepisan malih nyuwun donga tawi pangestu mliginipun dumateng pinanganten kekalih mugi sakmangke anggen gebyur wonten bareng agung saged antut runtut reruntungan kados ta mimilan mintuna dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen rahayu widodо kalis ing sambikala. Para tamu kakung putri ingkang sami lenggah. Atur selajenganipun ing mriki menipun Bapak Harsana lan Ibu Sutarmi estunipun kang hajat menika sampun dangu karantam karacik nganti tarik-tarik. Ewadene dumugi titi wanci piyambakipun nglenggono tangih kelampahan kejawi panyengkuyung lan sedaya saestu panjenengan sampun hanyumbangaken punapa kewala bau suku ego partikel lan sak panunggalanipun mugi-mugi sakmangke sekadarman panjenengan tansah pikantuk ngamal panjenengan sedayanipun. Para tamu kakung putri saestu kula bekteni kalajenganipun ing dalu kalenggahan menika anggen nampi kirang sedaya punapa dene anggen paring aruh suguh lungguh kurang jumbuh sakdene pangapunten ingkang baken panjenengan ing dalu menika sampun kersa rawuh paring berkah pangestu ing mriki menika Bapak Harsana ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Para tamu kakung putri saestu kula bekteni kalajenganipun menika kabektos wonten ngarsa panjenengan wonten unjukan wonten nyamian kersanipun Bapak Harsana kula aturi mangsa parengenipun lan kalajenganipun sinambi lenggahan punapa dene panjenenganipun Bapak Harsana ngambali inggih menika klenengan nggih campur sari nggih beksan tayub niki campur para tamu mbok bilih sakmangke ndadosaken sukraning penggalih ewadene anggene ngaturaken inggih kurang pas enten kekirangan dumateng seniman seniwati nyuwun pangapunten sak ageng-agengipun. Kalajenganipun ugi ing mriki menipun Bapak Harsana menika wonten kaserat mbok bilih menika wonten nadar nyuwun sewu menika mugi kupat luaripun dipun taketaken mriki supados sakmangke kabul penuwunipun kalih seniwati napa sinden monggo. Mbah Kromo nyaket mriki Mbah Kromo jenengan ingkang nggadahi nadar ampun delik. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ngluwari nadar inggih Mbah Kromo Sakimin nadar putune Danang yen dadi manten arep ditanggapne tayub menika angka sepisan. Kaping kalihipun menika Pak Harsana tawi Ibu Sutarmi nadar Bapak sakit-sakiten nek iso ndang mari anake Danang dadi manten arep nanggap tayub menika saged rawe-rawe rantas malang-malang mujur mboten wonten dewa utang dalem mutangaken lebura ing dinten puniki. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih saestu menika sampun dipun luwari mugi menapa dados panyuwunipun tansah boten wonten alangan perkawis punapa-punapa. Wabillahi mekaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Kanthi gamblang wijang cetha malela atur panembrama utawi pambagyaarja saking Bapak Harsana dalasan Mbak Yu Tarmi. Atur salajengipun monggo sindir tayub nyaket ingkang kagungan damel menapa pun aturaken dalu menika pun aturaken suka parisuka lumantar klenengan versi campur sari ugi tayub utawi tari gambyong. Non? Mboten ngangge niku. Alah ini pokoke kagok Mbak iki.
Monggo. Kepleke barange enek pora ki engko. Iya engko sik. Iya engko sik ben engko ben. Iya. Engko sing domah sik kok ya ora apa bar sing domah sik. Yo, nyedak sing domah loro. Jineman Mbak Marni. Jineman napa pun aturaken semangga jineman kangge ngregengan suasana panjenenganipun Mas Harsono. Yo, jineman digarap dhisik. Iki Mas Kribo ndang dibantu kene. Yo, ndang kene aku engko sing bage jare kon golek wong. Lah kabeh kek aku ora repot ki engko. Matur suwun dumateng keluarga keraton Marsudi Laras. Menika panyuwun ingkang kagungan damel Bapak Harsono nyuwun gending wilujeng dawahe ngudang putra garap slendro. Ingkang kepareng
lereh ingkang sepisan Raka Masugiman, Mbah Lagimin, Parto Sariman, Mbah Parto Ngapan, Bapak Tukimin, Bapak Narno, Bapak Podo, Bapak Kartostimin kepareng lereh. Monggo kepareng jengkar saking pelanggan gending wilujeng dawahe ngudang putra semonggo. Pun monggo Pak Son. Monggo Bapak Giman kala Bapak Lagimin saking jenpun Mbah Kartostimin kepareng jengkar saking pelenggan. Ugi Pak Narno kepareng jengkar saking pelenggan sekawan kemawon. Monggo Bapak Giman Selep pareng jengkar sang palenggan Mbah Lagimin, Pak Narno, Mbah Kartostimin semonggo Mbah jengkar saking palenggan Mbah. Lereh rung manteko Mas. Ayo Mas Tukmen kirang siji. Mas Tukmen darene. Mas Tukmen gabus. Supaya selamat rahayu Gunes ora buta kuwi butuku jeneng diri preman
Jemong pijar nangis